Mbok menawa aku oleh kondo bloko. Wiwit sepisanan aku ketemu marangku, atiku wis nibakake katresnan. Nanging kaya dene kejiret mergo kahananmu, kaya dene wong lanang liyan. Banjur tak ampet ngati. Sakjroning atiku tuwuh pitakon nganti adus kowe tak dingkik tak injen. Mergo aku pengen ngerti apa pancen sejatine kowe kuwi lanang apa wadon. Intek yen ngono aku prasetyo. Aku trimo ora diladeni wanita yen ora karo intek. Semono uga aku Kakang. Aku yo ora bakal ngladeni priya. Kejaba Kakang sampe aku ora bakal tresnani priya liya Kakang. Tenang kuwi. Aku trimo mati Kakang. Aku trimo Kasih banget. Iya, biar nongkok. Kue ini jembat gue.
kanca wedok ayu kae aja-aja pacanganmu. Eh, oh mbak eh. Mbak eh, mbak eh kanca kenalmu. Itu pacanganmu. Yo, itu to ya. Ayu we. Saben-saben kerti wong ayu kowe kok. Kira to ya, tok anggrono wadon melek pitik ngono karepe arep dipek. Sak rombongan golek kowe. Kok apa? Kemlebu ora? Ya kemlebu. Eh, Pancasaning kudrat. Sing tek
lan tresnane intik. Ketetekan tembok gede sing taneh lamun aku bisa gayuk lan numpati tembok gede. Thank you.